Dados menika tertamtu badhe kelampan. Lamun to Bratayuda badhe kelampan. Kula nyuwun dawuh Sang Patunggawa Prabu Mandura. Benjang perang Bratayuda, perange Kurawa mengsah Pandhawa sing unggul ing yuda sinten, sing menang menika sinten? Yayi, ndangu bab sapa sing menang, sapa sing kalah. Nyunduka ingkang kathah. Wonten tetembungan sapa wong sing tumindak netepi dharma inggih menika badhe manggih karahayon. Dadi cetha wani totoan pinten mawon benjing jroning perang Bratayuda aja binangun sing menang sing bener, sing kalah sing luput. Sing bener sinten, sing luput sinten? Lah yen dangu sing bener sinten, sing luput sinten menika kula mboten saged matur. Awit Baladewa menika mboten saged kok ngarani kae luput, kae kleru, kae becik, kae bener mboten saged. Mestinipun Yayi Duryudana piyambak ingkang saged nggagapi aku kudu piye, aku kurang piye. Ngoten. Koko Prabu. Wonten dawuh